Madha turu kabeh tekone batang gereh ngene. Oh, delok ae. Reng kowe dan kayak ter tang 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 alon tang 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 iki ra do turu to ayo tak kandhani sik ayo tak kandhani sik mek tekne dene kok gini do turu ayo diprank diwedeni ae ya ya tak jebuk nih sih ning kene sik tak nyalake kan gini karo engko ning kono ning lor ngedhu. Ya. Kowe posisi kene ae, posisi kene. Kene posisi kono. Heeh. Kene. Aja ketok sik, engko yen rono ra dirono. Aja rada ketok sik nah. Belik sik nah, engko tak oboni ya. Sip. Kamu sik. Aku tak munggah kene.
Mga puting. Wala. Suwas. Cok! Cak mata mo. Nanti. Cok.